Memuja lan memuji dumateng ngarsaning Gusti kang karya jagat. Salwiring gati wiwit purwa madya wasana tinebihna ing rubeda lan sambekala. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumaweng kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat nalika samana kaapit dening para pinisepuh, para sesepuh ngagem busana sarwi kembar. Kalih tindake salira amrabata arya gacanguling. Alon-alon Siratmaja pinanganten. Wondene ingkang asta wujuding kayu klepu Dewandaru Jayandaru ingkang sinebut kembar mayang. Pinangka sarana dhauping pinanganten, kembar wus ngarani padha, mayang iku kembang. Kembara kekarepane, kembara tresnane, kembara alon-alon saya caket, saya cetha, saya cecak, saya ngalela. Siratmaja pinanganten ingkang samya umiring tindak alon-alon ingkang ngangasta wujuding pisang sanggan pratandha pasrah bongkokan tumangkeping pisang raja. Raja wis ngarani ratu sageta minunjul pepindhaning raja utawi Nalendra Agung Binethara pasrah bongkokan. Para widodari sapta cacahe utawi 7 cacahe tumapaking padha wonten wujuding kanang antiga, pecah sanalika wujuding endhog utawi antiga. Amecah pikire, pecah penggalihe, pecah saking wewengkoning tiyang sepuh berdikari mandiri, trampil denyo ambasuh samparan kanthi wujuding toya linuwih toya kang hanyalawadi ingkang sinebat Ranu Pada. Lepaso sengkalane, lepaso balake, resik lair lan batine lamun to jumangkah ngupaya boga anggenipun bangun bale brayat bale wisma sageta murakapi nyekapi manggih rejeki ingkang halal. Junjung derajat derajatnya wanita selalu sama di mata Allah, di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa derajatnya